Aja mengkurep tel. Aki anae ma asayo aku pengen dia aja pelan-pelan bingung kok. Bingung ah? Wah, iya wes. Ganti. Bon. Kok badulan nih kok. Nah wes naik. Wes gak boleh kok kagu adik kecil iku. Wah senengnya cah. Nek sekolahnya adik gak ada? Ada. Bon. Ya. Apa? Oke, naik. Awas. Aja dhuwur-dhuwur. Aku wae. Nek dawah piye? Nek dawah nangis. Luan. Ya pulang. Nek adong-adong.